bersama kerawitan Rahayu Ngrembaka. Siang menika makarya wonten Sigit. Daleme sinten Mas Yono? Mas Tuk. Kalung putih peparingku liondine malengkung godhonge warung tondo taline janjiku uga tondo tetaline asmaraku kaleng kening gulumu kaya semandeling kambu nerinosa siniram terata sawindu najan mung sak merang bisa gawe atiku kepranan marang sumpalan janjimu arep urip karo aku tansah anganteni nganti nit bulan dadari wanci panglang saling sirih wengi Rahayu Ngrembaka Ji nggih Mas kowe enak lho Mas ayah bagong wilujeng rawuh ayah bagong alah ayah bagong lha nggih Mas Paryono Pak Kerdi Mas Nyaman hiya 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 hae maso kalung putih peparingku liondine malengkung godhonge warung tondo taline janjiku uga tondo taline najan mung sak merang bisa gawe atiku kepranan marang sumpalan janjimu arep urip karo aku
Engko sak bubungkas. Nggih, pokok yen penak tetep tanduk ya, Yen Mas. penak tanduk. Nggih. Masuk. Rahayu ngerbago kakak Ratno Aan multimedia live streaming WS audio sound system Mr. Selontrot. Iya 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 masuk Kacu-kacu Mbak Wibisono wasek ngucap janji iya iya Mas Mujono tresnane salawase. Nggih Mas, amin. Tenan nggih Mas. Saestu. Estu Mas. Kacu-kacu sampun Mas Nah. Sembah nuwun Mas Yono.